Pada minggu pagi yang penuh makna bagi umat Islam di seluruh dunia terutama di Banyuwangi, sehingga Haji Sugirah yang menjabat sebagai Wakil Bupati Banyuwangi memimpin pelaksanaan sholat Idul Adha di Masjid Baitussalam, Desa Seneporejo, Kecamatan Siliragung. Dalam momentum yang sakral ini, Haji Sugirah bertindak sebagai khotib dengan menyampaikan tema penting tentang ujian yang dihadapi Nabi Ibrahim alaihi salam dalam mengorbankan Nabi Ismail dan keikhlasan hati sebagai inti dari ujian tersebut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Katsira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahil hamd. Alhamdulillahi mutta'idil badati wa musta'idil sanati alladhi isma'ula ihsanuhu wa nubduhu wa amartinahu wa tuhu ahmadu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi nurul kiram wa syuruhu ala rahmatihil midrar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul qudus salamul ghafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyul mustafa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar. Salatan wa tuma'a al-layli wa tawafan nahar. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullah rabbul alamin. Wattaqu taqwa wasiyatullahil awwalina wal akhirin. Wa'lamu anna yawmakum hadha yawmun azim wa antum karim. Nadallahu qadarahu wa sarrafa wa ala fil nami kitrahu wa arrafa wa huwa yawmun akhara murkakum fihi ta'am wa harrama alaikum fihi siyam ila ayyamit tasriqi fi salasati ayyam. Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahil hamd. Masyarul muslimin wal muslimat rahimahullah. Sahabatipun kita tansih pinaringan Islam lan saged nikmati sedaya paringipun Allah. Monggo tanpa puji syukur dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten ngantos sapunika Allah boten bosen-bosen nuberaken kenikmatan dumateng kita, utaminipun nikmat ingkang arupi iman lan Islam ingkang taksih manggen lan mendadya kita lan panjenengan. Terbukti wekdal punika kula panjenengan saged kinampangan wonten ing masjid punika saperlu melaksanakan salat Idul Adha. Ugi sakebetipun tasih gesang. Monggo tansah ningkataken takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Minangka jamal sanumika gesang wonten donya ngantos rutinipun akhirat. Lanten Allah punika sampun dawuh wa tasyawatu fa inna khairaz zati taqwa. Lan padha sareng sira kabeh mongko satemene bagus-baguse sanu yaiku takwa. Masyarakat muslimin wal muslimat rahimahumullah. Wiwit sonten kita sami mirengake salat takbir lan takbir ingkang berkumandang atas saat punika. Menawi kita purun angen-angen kanthi pikiran ingkang bening, ingkang kadang kanthi leres pilih sedaya ingkang kumurip wonten ing alam donya punika sejatosipun namung kami sepele menawi kabandingaken kalian keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah piyambak ingkang langkung agung, maha agung. Allah piyambak ingkang maha kuwasa, maha adil lan maha wicaksana. Inggih Allah lan ingkang nitakaken langit lan bumi sakisinipun. Inggih namun Allah ingkang wajib kita sembah
lan masjid kita agung-agung. Pramila lampun sanesipun kita ingkang dititah kawula kedatan sanabekti dumateng Allah. Sarana hanya kubur iman lan takwa kados saged manggih kami dengan lan kabehkan donya kados mungkinipun akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Riyadil kurban menika sejatosipun para pepenget peringatan kepada dunia para masyarakat agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Saya dados lambangipun kesucian, menjadi lambang kebenaran, kesosialan, dan kemanusiaan. Ingkang cocok kalian fitrahipun menungso. Samangsa niku kalian agami saged dipun laksanaken lan dipun amalaken kanthi saestu lan sanes-nesipun yakti badhe numpun kita dhateng margi ingkang leres. Akhiripun pikantuk kasaeyan wonten donya ngantos tulukinipun akhirat. Ing dinten ingkang agung punika kita dipun perintahaken dening Allah supados sujud salat ngadhep ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Minangka dados tandha syukur kita dhateng Allah. Samanipun kita kadhawuhan nyembelih korban ingkang dagingipun kebagian dipun sedekahaken dhumateng para fakir lan para miskin. Ingkang kados mekaten menika minangka didikan supados kita kuruna tetulung dhumateng sesaminipun gesang, kuruna berlaken bandhanipun kangge kepentingan masyarakat lan agami kados ingkang dipun bawaken dening Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Nalika dipun cobi dening Allah supados membeleh putranipun ingkang menika Nabi Allah akhir ingkang janipun Allah mamuji ngantos pinten kantipun iman ketakwaan lan ngantos pinten kesabaranipun jalan saking anginipun taat Nabi Ibrahim dhumateng Allah sebagai figur manusia tauhid. Perintah Allah tetap dipun laksanaken namun niki pados ridhanipun Allah senajan alat sanad. Kelantan Ismail punika putra ingkang sanget dipun ajeng-ajeng lahiripun. Mekaten lahir dumugi umur ingkang lucu-lucunipun putra kapulih nyembelih. Monggo sanget amat boten saged kabayangaken perkawis punika minangka dados pertambahan bilih melalui umat Islam kepingin angkaya pemoyang kapan teman lan kabagian inggih kedah pun lan pantun berkorban kanthi niat ingkang suci ikhlas keranten Allah. Ngurbanaken bondonipun jiwanipun nami mriki kados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Semangat berkorban ingkang dipun sampahaken Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail supados dados contoh padha tumrap kita sedaya. Menawi Nabi Ibrahim sampun lira ngurbanaken perkawis ingkang langkung ageng nilaiipun kagem gesangipun namun demi nedahaken perintah Allah. Mila sampun sanesipun menawi kita kedah mantun berkorban punapa kemawon arupi pikiran perasaan kenapa utaipun donya lan jiwa demi tegakipun perintah Allah lan demi kemajuanipun agama Allah Rabbul Alamin. Secara hadiah korban punika ateges taharuf ila Allah marakaken nyedahaken dumateng Allah lantaran menika korban badhe wonten artosipun. Korban badhe berarti atau mencapai makna yang hakiki menjadi dasari kalian motivasi taharuf ila Allah dilandasi niat karena Allah kami mencapai karidhanipun. Korban ingkang kados mekaten menika ingkang dipun kersakaken dening Allah dawuhipun Allah lan yanaqallahu laha wa la tumaha wa la inna yanalu taqwa minkum. Daging lan getihe korban ora bisa nyampe karena ridhane Allah ananging ketakwaan kira kang pokok maring ridhane Allah. Termasuk diberkorban kangge pembangunan masjid, madrasah,
bangunan akan bagian kami kemaslahatan umat. Mungkin berkorban kami mencari kemungkaran buatan bumi menikah lantak pindahan pun. Sama dengan pos eman dan bakir, keratan tiang kang bakir, temat bitipun ancam, buatan robat sarkanipun Allah Ta'ala. Rasulullah menikah layak turun jannata wala bakirun wala manamun. Buatan robat sarkan yang engkang tukang itu, yang engkang bakir, lan yang tukang mundat-mundat kawewek. Para saking menikah, wong-wong itu bersifat bakir lan eman. Belanja atau konter marginipun Allah. Kita bangun semangat dan rela berkorban bicara Allah dan untuk kemaslahatan umat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ini korban itu pasti istilah punika boleh hewan tertentu kang isyarat ingkang tertentu di atas ingkang dipun jelasaken dening kitab lan fikih. Mengenai binatang korban, ngaran darah putih saking awalipun minangka simbol atus kula panjenengan saged bersihatan lan nyuciaken awak kula panjenengan saking sifat hewani. Lan boleh dikatakan jasad kita kados dene sifat tamak, serakah di hati kengki hasad egois lan sanesipun. Menawi sifat-sifat Allah tasih manggil utawi tasih kandel wonten para kula panjenengan monggo rusaklah putra kalian manusia sebagai korban Allah di muka bumi. Sifat-sifat dengan atas kata boten namun merusak dagang akipun jamak ananging jika dirusak tatanan kesalipun masyarakat. Masyarakat muslimin wa muslimat rahimakumullah. Mengapa malih wonten jalan sapangke kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi yang pesat menika telah membawa kita manusia ke jenjang hidup kehidupan yang praktis, maju dan modern. Namun kemajuan itu pula yang menimbulkan kecenderungan manusia ke arah hidup yang konsumtif, yang melahirkan rasa hidup materialistis. Adanya kecenderungan manusia untuk melakukan perbuatan negatif yang melanggar kaidah agama dan norma moral ingkang boten pikir pundi ingkang salah lan pundi ingkang haram, pundi ingkang sae lan pundi ingkang awon. Wontenipun kecenderungan dikatakan krisis kesanipun manusia lahir batin baik individu maupun sosial tambah kataipun kapan kamaksiatan perjudian namun mentingkat kaipun piyambak kanthi boten purun mikir dumateng nasibipun masyarakat utawi lingkunganipun. Malah wontenipun kecenderungan yang ingkang kados agami minangka sekedar upacara ritual ingkang dogmatis, namun kesenengan dunia ingkang dipun utamaken boten purun ngimbangi akhiratipun. Menawi sampun kados mekaten kedadosanipun boten wonten malih bedanipun kaliyan hewan. Pramila monggo kita pahami sak leresipun dawuhipun Allah. Kita gagas kekuasaanipun Allah. Kita mirengaken nasihat-nasihat ingkang sae supados kita boten robet golonganipun yang ingkang dipun sebat penerapan kal anak atau hewan kang rumangkang. Dawuhipun Allah, walaqad darabna li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal-an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Satemene Allah Subhanahu wa taala anitahaken kangge isen-isen neraka jahanam kata saking golonganipun jin lan manusa ingkang sedaya sami gadah ati nanging boten saged mikir perkara ingkang hak, boten memahami ayatipun Allah sami gadah mripat nanging boten saged ningali tanda-tanda kekuasaanipun Allah, sami gadah kuping nanging boten saged midhangetaken ayat-ayat lan nasihat tiyang ingkang kados pekaten menika rasa kados hewan kados rumangkang malah langkung sadar kraton rumangkang ngertos pados ingkang eco lan sedhedha ngertos maju saking budaya sareng manusia ingkang kados pekaten kawau sejatosipun sampun inggih menika karon dosa dalam tubuh
menuju marang rokok dan malapipun kabar naudzubillah min dzalik. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Masyaallah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kangge mengakhiri khotbah menika, monggo kita tansah dikatakan iman dan takwa kita. Monggo kita ukur jiwa lan semangat berkorban kangge kejayaan yang madani musoko salat agama pun tentang masyarakat mendunia ingkang mencemaskan menika. Monggo kita nyuwun dumateng Allah, mugi-mugi Allah paring kekuatan, mugi Allah paring rahmat taufik lan hidayah tansah kalberaken dumateng kula lan panjenengan sami. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya Allah wa yakum minal faizil aminin wa qala wa yakum fi suratul mu'minin wa bidahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar wa sholli rabbika wanhar ila salati al-kautsar. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa min ahya'i ummatihi wa min ahli syafa'atihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahil hamd. Alhamdulillah ladzi qala mu'minina jannatun na'im wa ma'hum bi mujahadati syahawati ila al-rusul zakirin wa taqwa ibadahul kafirin la raja fi ma'asyayatin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa nasara abdahu wa azza jundah wa zamana azzaru wahdahu darul karimul karim wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-nabi wa ala jami'in la makhluqin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad bil azim wa ala alihi wa sahbihi alladhi amsakuna bi dinil qawim wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du ya ayyuhan nas ittaqullah wa kanu Allah ta'ala alimah wa qala jalla jalaluhu alimah. Inna Allah malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in lahu bi ihsanin ila yaumil din wa anhum rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimat ahyana jalan muslimin wa mujahidin alhamdulillahi rabbil alamin. Innaka Rabbul alamin. Allahumma salli ala wa qudratana wa ahlamana wa qur'ana wa mustaqihana wa alimina ta'ala kunal mutaqin. Allahumma aqi adadin wa alim baina qulubil mu'minin wa fuqa asral marhum wa farqanil manqubin wa tubis salamatan alaina wa lil muslimin. Allahumma fa'na kadaka wal baraka wal baraka wal fahsha wal munkar innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana fir lana wa innaka anta sabaqna bil iman tadkhulu fi qulubina lana amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahil hamd. Ya Allah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa itaa'il qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa subhanallahi yadhkurukum wa yadhkuru 'ala ma yadhkurukum wa qul fadli Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahil hamd. Momen ini tidak hanya menjadi ajang untuk memperkokoh keimanan dan ketakwaan,
tetapi juga sebagai wujud nyata dari kepemimpinan dan keteladanan Haji Sugirah, Wakil Bupati Banyuwangi dalam mengamalkan ajaran agama Islam secara menyeluruh. Kehadiran Haji Sugirah dalam setiap detik kegiatan ini juga menggambarkan komitmen dan tanggung jawabnya sebagai pemimpin yang peduli terhadap kepentingan umat serta nilai-nilai agama yang luhur. Dengan demikian, pelaksanaan sholat Idul Adha di Masjid Baitusalam, Desa Seneporejo, menjadi tonggak bersejarah yang memperkuat semangat kebersamaan dan keimanan umat Islam di wilayah ini. Kebagian piket jadi khotib di Masjid Jamek Baitusalam Desa Seneporejo dalam khotbah sholat Idul Adha. Ini sangat penting karena Idul Adha ini diambil dari sejarahnya ujiannya Nabiullah Ibrahim alaihissalam untuk menjembelih anaknya yang bernama Ismail. Tapi itu semua adalah perintah Allah hanya untuk menguji, mengukur sejauh mana keimanan Nabiullah Ibrahim alaihissalam itu. Keikhlasan dia kan untuk mengorbankan anaknya yang pada hari mau disembelih digantikan seekor domba oleh malaikat yang diutus dari Allah, dibarter. Itulah, itu menandakan bahwa manusia khususnya umat Islam ini harus bisa mentauladani apa yang telah dilakukan Nabiullah Ibrahim. Maka dicontohkan anaknya sembelih, dan hari ini umat Islam yang punya kelebihan rezeki untuk berkorban. Untuk berkorban dalam rangka daging korbannya disedekahkan kepada orang-orang fakir miskin. Secara sosial yang jelas kemasyarakatannya sangat luar biasa, karena hari ini dari berbagai kalangan ini datang semua di tempat ini. Di masjid tadi bahkan ratusan dan ribuan tadi pagi itu semua berbaur jadi satu, dan bahkan dikasih makan semua ini. Jadi tidak ada sap-sapnya antara yang miskin, yang kaya, pejabat dan banyak. Inilah jadi status sosial sudah tidak mandang, semua sujud di hadapan Allah, berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah seperti nikmati bareng-bareng itu. Nikmati bareng-bareng. Temanya itu sebenarnya adalah ujian Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mengorbankan Ismail dengan keikhlasan dan hatinya, tetapi itu semua hanya untuk mengukur bahwa Nabiullah Ibrahim ini benar-benar taat terhadap perintah Allah, dan feedbacknya kembalinya bagi umat manusia ini harus selalu ikhlas, berkorban, mengorbankan apa saja, bukan hanya mengorbankan hewan korban, tapi konteks sosialnya adalah mengorbankan harta bendanya untuk pembangunan musola, masjid, tempat-tempat mungkin pendidikan, madrasah dan sebagainya untuk perjuangan agama. Itu aja. Dengan bernegara, berbangsa, bermasyarakat. Iya, tentu konteks itulah kalau kita lihat dari iman dan takwa, jadi hidup berdampingan secara damai. Yang jelas semua itu diharapkan anak-anak ke depan ini yang anaknya ikhlas dari hasil sejarah Nabiullah Ibrahim ini, nanti anak-anak ini akan bisa mengisi bangsa ini menjadi negarawan. Jadi anak yang soleh, soleha, dan punya tanggung jawab untuk membangun bangsa, negara, dan semua itu adalah keikhlasannya. Jadi keikhlasan untuk mengorbankan apa saja demi bangsa, negara, dan demi agama, juga seluruh kehidupan umat manusia yang ada di dunia ini. Ihsan Suryadi melaporkan dari Banyuwangi.